اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Son
فقتل موت وظل موت فلا جمعتنا أنشدوا واسمعوا وأديوا رحمكم الله أنشدوا واسمعوا وأديوا رحمكم الله أنشد لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم قم الإسلام من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وسيرهم على معنى الدين رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
Sepatuas kita istoyo kalepet yang ingkang sami bejo tunyelanah. Dan ngawartoso pilih wulan lumut ingkang baritun mungkin-mungkin wadalipun sejatosanipun setunggaling wulan ingkang sangat fadilaipun so kadah berkaipun kalepet setengah sang wulan minunggu musimipun nidahki ngamal-ngamal ingkang sakit kepadumut Allah Ta'ala. Saya setuju merapipun kita setuju bulan umat ingkang berhidupi mungkin ingkang sampun ketinggal caket moniko minunggu kados dinten tamu ingkang langkung agung panggilanipun so kata sangat berkah dan manfaatipun lan minunggu sebagai utusaning pangeran ingkang dermawan ingkang langkung lomo dumateng sinten kemawon ingkang sami kersa menyambut dan menyakir rawuhipun awis saestunipun wonten ing salebeting wulan Ramadan mangke ingkang agung dan mulya menika sedaya donga penyuwun dipun sembadani taat dumateng Allah Ta'ala saged ketampi ngamal kesaenan dipun tikal-tikalakan ganjaranipun lan dosa-dosa badhe dipun ngapura dening Gusti Allah Ta'ala. Katima kadene pramila monggo kula remut ingkang sampun ketingal trontong-trontongipun menika sami sanesan kita sambut saha kita adepi kanthi gembira lan remut ingkang sanget. Kanthi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun menaik lebet wonten ing wulan Rajab. Panjenenganipun tansah donga nyuwun dumateng Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Hadirin jamaah jemaah rahimakumullah. Junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun kadosaken sanget kalian badhe dumugenipun wulan Rajab, wulan Ramadan mali. Pertondo pilih wulan Ramadan punika agar sangat fadilah soal berkaipun para minum pasal ibu dan jumpa yang pepangat umat yang kita umatipun memfarha bituhuli rumadona harma umat jasadahu ala niron tinggal dosipun yang kerala kumakata sing sopa wangi gembira bunga dan senang kanti majini wulan Ramadan monggo Gusti Ta'ala larang utawa nyegah ing jasadé dhewe mau mlebu neraka. Faqad rawa Ibnu Husayn madawal bihaqi wa khairu mangan sa'id an sangatil musayyab mansulan Salman radhiyallahu anhu marfu'an qala qala bana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yawmi min Sya'ban qala ya ayuhal nas qad ahallakum syahrun azim mubar syahrun fihi laylatul qadri khairun min alfi syahr jangan Allah siyamahu faridatan wa qiyama alaihi taqwa'an man naqruba fihi bi khusnatin min hisalil khair kana kaman adha faridatan fi ma siwa wa man adha fi faridatan kana kaman adha sa'in sab'ina faridatan fi ma siwa wa wa syahru sabri wa syahru thawabun wa syahru thawabun jannah wa syahru muwasati wa syahru yuzadu fi rizq ingkang dosipun kerenakun katen hadis marfu ingkang dipun riwayatake saking sahabat Salman radhiyallahu anhu pasenipun ngendika pilih wonten akhir-akhiripun dinten saking wulan Sya'ban Bajaran dalam Rasulullah SAW paling nasihat kepada sarono mendiko. Hari-hari orang menungso, temenan bakal teko sebiji bulan. Kang aku, kang diberkahi, kang melindungi, satu ngayungi insya kape. Yaiku bulan Ramadan. Oleh masa jerone bulan itu ono mengi arang dalam kebodan. Kang mengi mau luwi bagus, luwi utomo tinimbang sebulan. Kang ora ana lan ora kodare. Gusti Allah Ta'ala mencipake puasa ing iku bulan. Dan disunatake salat lan ing bengi iku bulan.
sing sapa wonge takorup ibadah urip keparek marang Allah Taala ana ing sajrone wulan iku kanthi nindakake suwijine pekerti kang bagus. Monggo wong mau kanjarane kaya padha wong kang nindakake fardhu siji oleh sasi liyane. Lah sing sapa wonge nindakake fardhu siji ana ing wulan iku ganjarane kaya padhane wong kang nindakake 70 fardhu ana ing wulan liyane. Lalu bulan Ramadhan itu bulan sabar. Tegasnya sabar bahan uji oleh neker nafsu selalu lintahake puasa sebulan Ramadhan. Dene sabar itu ganjaran suwargo. Lalu bulan Ramadhan itu bulan mangsane podo digunakan di asik kinasian satu welas penelasan. Lalu bulan Ramadhan itu bulan tumrape porowong mirip dibangi tambah-tambah rezeki ini. Hadirin jamaah jumlah rahimahumullah. Doaipun panjenengan dengan Rasulullah SAW waniku sampun nyekapi minangka pepengot kagang kita sedaya. Pramila monggo kita sedaya sami nyuwun dhumateng Allah Ta'ala mugi kita sedaya tansah pikantuk pitulungan sopi tedaipun sekret menangi bulan Ramadhan ingkang agung so berkah menikawa kanti keparingan sehat wawilan batin sekret nindake setuyo tugas-tugas kita sebagai kawulunipun Allah Ta'ala ingkang sangat abesipun akhiripun mungkin Allah Subhanahu Wa Ta'ala kersamaan mafiro dan kari tuntung matang kita setuyo amin ya Rabbal Alamin. Allahumma balighna Ramadhana wa a'inna 'ala tha'ati fi Ramadhana raqiban 'amalana wa fi dhulubina rahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma tibbu bi 'ibadi yasma ya syaikh wa qawiyul 'aziz. Barakallahu li maqamil qur'an 'azim wa nafa'ana bi dhikri wa nafa'ur rahim. Wa qurbikum warhamu anta farrahim. Alhamdulillah Alhamdulillahillazi waqama al-ajra il-jami wal jamaat asyhadu an la ilaha illallah wa ahdahu la syarika lah rabbul ardina was samawat wa asyhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh al-mu'adhdhi bi aqdil ayati wal mu'jizat allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi man aqwa al-aqwad wa sanat amma ba'du fa ya ayyuhal ikhwanu rahimakumullah ittaqullah ta'ala la'allakum tuflihun wa aqwa al-kharati wa sanibun ma'asin la'allakum turhamun aqallahu ta'ala inna allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa baraka ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa radhiyallahu anil khulafa'ir rasyidin hadi rasulina ajma'in warhamna ma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qawimun mujibu da'wat ya rabbal alamin. Allahumma ansur man nasruddin wa dhul man qatala muslimin. Allahumma nawwir ahwalana wa hasin af'alana wa akhrijna min amil maqdi wal dhul wa asimna min al-bala'i wal wabai wal fawani wal fitan min syurri al-adhi wa syayatin wa naslak amman wa fi bisu. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa darqi syaqa wa su'il qawwa wa syamad al-ta'adha. Allahumma sallimna wa sallim dinana
wala tasrif alaina bidunubina ma nakhawf wala yarhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhabannar walhamdulillahi rabbil alamin wa la dhikrullahi akbar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا